Apa iya aku diterima neng kampung iki? Wis ben lah, sementing aku wis yakin nek aku iso keterima neng kampung iki. Waalaikumsalam. Aku tengah ini ki sapa ya? Kok kula tetas delok aku nang kene nang kampung iki. Nggih, Pak. Mbok menawa kula marai sampean mboten yakin kali kula. Kenalaken, Pak. Nami kula Joko. Kula ten mriki badhe hijrah lan madhusaken menakne urip, Pak. Yo nak Joko, jarimu mau kon kepingin ngapi iya awak lah pokok. Oh sing iko, Pak. Tak tenan nih kulo niku mboten purun ngiling-ngiling ake masa lalu, Pak. Oh soale kadung sampe napi ning kulo yo kulo cerita nih saket di mawon. Kok nek gak gelem gak apa-apa kok nak. Oh mboten napa kok, Pak. Ngene lho, Pak. Bapak kulo iku pengin ngapi awak karo wong sing sing pengin dadi arek sing ngapi ngono lho, Pak. Soalnya ben aku itu senengane ngombe-ngombe terus pisan-pisan ngono ning diskotik, Pak. Karo ngono yo, kula iku isin banget, Pak. Amarga ayah kula iku koruptor. Makane kula langsung minggat. Apa sampai saiki sih isi doyan ngombe-ngombean? Mboten, Pak. Kula wis kapok, Pak. Ngombe-ngombe, Pak. Iku lho omahe Pak RW, ayo mrono. Iku, Pak. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enten nopo niki ya baik Rama kok sing mriki? Enten perlu nopo? Niki lho ana arek enom sing manggon gelem arek manggon nang kene. Oh. Ya wis, monggo di monggo diomong enten ting sampean pinarak sik ting mriki. Amit. Oh. Nggih, monggo sampean pinarak ting mriki. Amit nggih, Pak. Nggih, nggih. Ya napa ya napa? Ya napa ya napa? Napa sing ajeng dia omongan kendeng mriki? Ya napa ya napa? Napa sing ajeng dia omongan kendeng mriki? Niki lho wonten arek enom sing kape manggon nang kampung mriki. Soale omahe sing biyen mboten iso tinggoni. Walah nggih nggih nggih. Kok aku sih? Cak, kok omahmu rame ini sih? Ya jenenge apa omahe wong penting nang kampung iki. Ya cowo lho cak, sing Bapak RW. Cek. Apa omongane iku seru banget. Delok ae. Ya ayo. Yo gak apa-apa bos, soalnya dia lebih ganteng kok sampean. Cek mani ya nyenyek aku ngono. Ya sepurane kok sampean ket biyen ngamuk-ngamuk sampe aku. Wis. Jenengmu sapa, Nak? Oh, nami kula Joko, Pak. Oh, jeneng sampean Joko to. Tapi nang kene kampunge wis kontrakane wis kebak kabeh. Nah, sampean kajenge manggon teng pundi? Ing ngendi wae, Pak. Sing penting kula saged manggon ing kampunge mriki, Pak. Ya apa nek Joko tinggal nang masjid ae. Soale nang kono ana enggon sing gak tinggoni ambek wong. Soale wingi tepak iku parbote sing masjid wis pindah rong minggu sing wingi. Nek gelem ayo tak kerno nang kono ae. Ya apa? Nggih, Pak. Aduh. Ibu iki lha bento ngageti wae. Kowe kuwi nyapa to, Le? Ning ngrungokne omongane wong iku. Padahal kok kula lha baik mek iseng wae. Nggih. Wis dah wae, kape ngrungokke omongane wong. Nggih, nggih. Ngaku. Mama, Assalamualaikum. Oh, ibu, enten apa, Bu? Oh, ibu, enten apa, Bu? Gak apa-apa, Pak. Walah. Ya wis lek nak Joko gelem tawaran iku mau. Engko lek misale enten kos-kosan napa kontrakan sing mboten kadhe wingi kula napa kula hubungi sampean. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah. Matur suwun nggih, Pak. Bapak RW, Pak, Bapak Rahmat, suwun nggih, Pak. Nggih.
Si. Ya wis nek masalahne wis tuntas, kula nyuwun pamit sih Pak RW, ambek ngeterakan aja Pak Nana. Nggih, si. Kula teleponaken Pak Somad mawon, soalnya niku Pak Somad nggih napa pengin kenalan kalian mundur iki. Lho, mboten usah-usahan Pak RW. Mboten apa-apa kan sampeyan ketua takmir masjid. Kok dikawal kok pejabat-pejabat ngono, sik sekedar kula teleponaken. Mboten usah-usahan Pak RW. Mboten apa-apa. Halo Pak Somad, kula niki Pak RW, sampean saged mriki ta? Insya Allah, kula menuju lokasi. Assalamualaikum Pak RW. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi Pak Somad, nggih monggo-monggo Pak Somad. Sampeyan terbuat. Oh nggih, mau nopo Pak Somad niki panjenengan sampean ngawal apa kali niki lari niki. Siap, Pak. Ya wis nek ngono kula nyuwun pamit sih nggih, Pak. Ya, nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Matur nuwun ya, Pak. Waalaikumsalam. Bos, bos, arek iku mau, bos. Iya. Mau. Sampe meloki arek iku. Aja. Iku Rahma. Meloki iki. Lho, bos, jare meloki arek mau, kok malah meloki Rahma? Oh, bos. Assalamualaikum. Pokoknya saya cuma lagi ramai. Kita cepat. Rama. Aku tidak terus mani. Awakmu tekan di. Iki mau mari mulai tekan sholat. Ambek konco-konco aku, Cak. Ayo tak pernah. Rauh saja. Aku mulai bareng Lesti dan Anza wae. Koala sak nang bos, bos. Bos wong meneng wae rene iki. Ya, bos. Iku di Pak Masjid, Pak. Niku. Niku. Iku Pak Masjid, Pak. Nggih niku. Ayo. Nggih. Ayo, Pak. Nggih ancen iki, awane awan panas. Tepun Mbak kula mampu nih, Pak. Den mergo ning samping. Sama kok mana, Pak? Serius enggak, Pak? Iya, Pak. Mereka tahu ya, Pak. Kok ora weteng. Sak iki. Wis mangan, Pak? Loro. Podho, Pak. Ya wis. Wis mangan pecel. Iya. Pecel bujum, Pak. Iya, bujum. Bujum. Iya. Enak, ya. Enak. Iwak ana enggak, Pak? Lila itu, sosok larang-larang. Minumannya apa, Pak? Es teh. Nah, iki gon sing kosong sing dadi gon mungku. Ancen sih rada reget, gak tau dinggoni soalnya. Ono ngene iki, Pak. Nggih. Sapa, Pak? Mangsa kodem kok kula resiki, Pak. Sak resiki, Pak. Nggih. Sono, Pak, ayo. Pak, ayo, Mat. Ya, jalani mangan. Oke. Kula pamit sih, nek aja pengin. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa? Ini ngendi wae apa iki? Apa mau ana urusan? Urusan apa, Pak? Apa mau mari nolong wong? Nolong sapa, Pak? Apa mau ketemu ambek arek enom jenenge Joko, dhek kepengin manggon nang kampung iki. Terus dheweke saiki manggone ngendi? Apa mau nggawa nang Pak RW? Jare Pak RW gak ono nggon sini sok gawe nggoni. Dadi apa bawa nang masjid ae? Kenapa apa mongkon dheweke manggone ning masjid? Dheke wong apik ta? Aja seuzon sik Bu ambek wong. Berprasangka elek iku gak oleh, Bu. Sampeyan kali kan ibu tak kok, Ba. Pedine wong sing manggone ning masjid iku wong sing gak apik. Sampe nika Mbak mau mboten dados imam salat zuhur. Oh iya, astagfirullahaladzim, apa mau lalindo. Untung ya wis boiling nama suun.
apa tak sholat sih? Iya, Pak. Dewi ini abangku mari nolong lari nom. Jari ini dewe emang ngunang masjid saiki. Kok ngelong sapa toh, Ma? Aku ya raro, Za. Tapi apa dewe kudu tinggal nang masjid? Emangnya dewe gak duwe oma? Aku ya raro, Les. Makaniku saiki aku pengen ngerti wonge lan endi lan aku ya raro, Les. Makaniku saiki aku pengen ngero wonge lan nang endi wonge. Lho kok cek padha mumpun nang kene, wis wayahe dhuwur lho. Lho nggih ta, Pak. Ya masa Pak Ro mendingan aku rono ae. Kan ya wis kan 10 kali kanca-kanca nyapae. Ya wis Bapak disian yo. Iya, Pak. Awakmu kabeh wis padha loro kota. Ya pasti nggowo ta, Les. Ya wis lah ngono yo, dhewe langsung budal nang masjid ae. Ya wis ayo budal. Wis, kita lari cepetan. Sabar Ojan. Kok gak ngerti sapa sing ngandani semua. Oh, dadakno iku wonge. Aku kok gurung tau nyawang ya. Apa iku wong enom sing ditulungi ambek abangmu kuwi? Ae Les, gak suarane tok sing garai ati adem tapi wajah ibu yang ganteng dadi sapa sing ndelok bakal atine adem. Ngomong apa sih Za, kuwi ku Za? Astagfirullahalazim. Allahu akbar Allahu akbar. Allah أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة
Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, qad qamatish shalah, qad qamatish shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Rapat, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi Nak Joko, kenapa pak? Niki anak kulo pengen kenalan kali sampean. Nggih. Kenapa iki kok Joko? Nggih, nama kulo Rocky. Nama kulo Ubay. Joko. Nggih. Joko. Nggih pak. Kenapa pak? Nak Joko, iku mau awakmu ta sing adan. Nggih pak. Suarane enak tenan e. Matur nuwun pak, nyamun muji kulo pak. Suara kulo lancar ngono pak. Nggih pun lek ngono kula tak mantuk dhisik nggih. Oh nggih. Monggo Pak. Nggih. Ah monggo. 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 Nggih. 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 Delok ta iku lak arek sing ngajani ku mau. Ayo Rono. Napa to jajah Pak Rono? Wis ta layu mau aku wae. Ya wis Pak, kula resik resik masih dhisik Pak. Wis iki nek Joko, nek Joko, nek Joko. Ik Rama iki lho, Kak Rama arek enom sing apa tolong lan mau sing adan. Nama kena nama kula. Jenengku Rama Aji, silake Rama. Aku Aziza, Aziza kok oleh ngetok omongan wong ku. Ya jarno ta aku iki kepengin kenalan. Wis. Ngomong mau suaramu enak. Siun, siun. Oh iya, kenal no, iki kancaku sing sijine jenenge Lesti. Halo. Ya wis lek ngono aku tak muni dhisik. Ayo, Mbah. Ayo. Assalamualaikum. Aku harap turu ngantuk iki. Ya wis. Dikali lebih, dikasih pasti, dikali.
Don Joko. Loh, kok padane bojone Joko seneng ya? Napa ta Pak marahi wong jantungan ae? Oh iya Les, iki terngono oleh Pak RW. Oh nggih Pak. Pak RW ngerti dhewe kok. Pak dhewe melok ya Les. Ya wis ayo. Pak kula pamit ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Aduh. Bos, guys, apa kok aneh kuwi? Guys, apa maneh lek gak arek adat sing paling ayu ning kampung iki? Sopo, Bos? Kulung kakek takok ya Rahma lah. Bos, bos ngomongnya gawe arek ayu sing nak kampung iki. Lah sing arek nak kampung iki yo ayu kabeh bos arek. Aduh kan ngomong ae, wis meneng ae ta, ngono iku. Ampun, Bos. Jangan lho, sing lu sampe kok. Bos, apa ini sih? Jelok ini apa itu? Ya, kalau ini sama lho, anak Rama kan jengaran nengom aku kan kangen aku tau. Eh, apa sih kangen Cak Rocky? Mengaku nak gini ambil aku nak gini ngetar nomap karo Lesti karo Mbak Aziza kok. Aku aduh. Eh, ana Aziza, Lesti karo Rahma. Ono apa kok mrene? Pak RW ne wonten, Bu. Sik tas ae metu. Ono urusan jare. Mangen opo sih? Kula diutus kali Bapak kangge nyerahke pas iki nang Pak RW. Oh, ya gini, engko tak sampe nang Pak RW. Sik tak tinggal masak sik. Oh, nggih, Bu. Matur nuwun, nggih. Assalamualaikum. Rahma. Napa, Cak? Iki ana iki apa kowe? Iki apa, Cak? Iki golekan. Mending golekane sampean gowae, Cak. Ya, tapi ayo wis aku tak balik dhisik, Cak. Aku mek pengen ngekei hadiah iki. Wis ta, Cak. Aku kan wis ngomong gak gelem. Gawen awakmu dhewe ae. Ono apa iki kok ribut-ribut? Iki lho, Bu. Aku mek pengen ngekei hadiah iki ning Rama, tapi areke gak gelem. Wah, ya wis kene ae. Engko tak kena dhewe nang areke. Halo nggih, Bu. Suwun. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki lho ngarang. Endi gitarane, Bu? Cak Joko. Eh, Rahma. Apa yang di mana? Iki lho, aku arep ana urusan. Sampeyan dhewe kok bingung apa lapo? Iki aku lho bingung, arep pasarku nang ndi? Iki mbok kene, mbok kene. Walah, dalane pasar. Sampeyan garek lurus terus belok ngiri. Oh, ngiri. Ya wis yo ndo mayo. Apa perlu tak terno ta, Cak? Oh, gak usah. Ana wis ana urusan sisan, wis gak dadi gak usah. Temen ta? Iya, sip. Ya wis nek ngono. Iya, sip. Eh, si. Ya nomor telepon oleh. Oleh. Iya. Sip. Yo. Ica. Suwun, Mbak yo. Nggih. Bae aku takut-takut kan enggak apa-apa yo. Iya. Ya wis nek ngono aku disian. Suwun, Mbak yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nang ndi yo? Taman opo lapangan? Lapangan je kangen. Ini kamu berapa kan? Suwen. Halo, assalamualaikum. Terus.
Ono apa, Cak? Ma. Engko sore iso ning lapangan ama. Walah, iya iya. Engko sore yo. Jam 5an ae, jam 5an. Oke. Habis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo sang ini, aku gak seneng karo awakmu. Tapi aku sih sayang karo awakmu. Bos, bos, cukup, bos. Karo sapa itu, bos? Karo sapa? Lo karo. Toto kayak mempengaruhi Rama, bos. Putu, bos. Oh iya, iya kan pinter. Wes, wes mari. Mari ayo, sus. Pak, iku kenapa sih kok kayak ngono? Karo, Bu. Sapa wedoke iku? Karo aku. Kok koyo Joko gak seneng ambek arek iku yo? Iya paling, Bu. Wes ayo mulai wae daripada koyo koyo rasan-rasan. Iya, Bu. Ini hari ini soalnya hari ini mek gaya jenengan awakmu ini lho anak bukini ini lho anak bukini apa bener ini? Gak, aku masih salah paham anak-anak aku kan ngomong seneng nak aku, tapi ini apa? Agak ngelakuin aku, ma selalu ini gara-gara perilakumu Rama tadi bisa tiga ngono maring ini kau tak lapor no warga oh bisa loka betul lapor kartu itu ayo usir Joko tur gak kata sesuai kamu gigi setuju usir Joko ayo usir Joko Joko metu ono apa lagi ini putri-putri gigi iki lo Pak Somat si Joko iki wes ngaku dong hal sing gak apik nang kampung iki halo apa? Iya, Pak Somat itu lo deh, wes wani nyetel tangan RW dok sih dudukmu grime. Aduh. Iya, Pak Somat, deh wes wani nyetel tangan RW dok sih dudukmu grime. Oh. Wani. Ayo warga, usir Joko. Wani. Apa kamu rame-rame? Kilo. Rame-rame. Lo. Kilo Pak, Joko gak tahu sih nggak nengkang kamu ini. Soalnya mau arahnya nyetel nyetel tangannya arek wedok. Nek kene buktine ta? Ono, Pak. Di, ini. Iki lho buktine, Pak. Oh, ya wis sik. Aturé nak Joko. Nak Joko. Udah nopo, Pak? Nangis kurang ora mesti nang sini. Mboten ilok, Pak. Apa awakmu wis nganu? Wis gak sempat janji-janji musim biyen jarene tobat saiki nak tobat. Oh, tenang, pulang ke pagi, Pak. Niki, kok yang temen ini bukti ini? Ini bukti ini, Pak. Ini bukti ini, Pak. Oh, bener, Nak Joko ngelakuin lagi perbuatan ini? Buatan, Pak, ini misalnya apa, Pak? Oh, buatan perbuatan ini, harga yang mana, Pak? Walah, awakmu ben tau janji, Lek, bakal merubah sikapmu. Lah, kok ini kok ada bukti ini? Jangan jelok. Ini misalnya apa, Pak? Ini berita, Lek. Gak betul itu pak, kalau gak pernah ngomong lagi, kalau gak ngomong pak. Walah, temen tak sama anak mas jelo ini. Iya pak. Ini lara aja sih, mau cekal tangannya. Ya wis lah bapak lah nih bu, kabe orang percaya kalau kuro bakal tinggal lagi ngomong ini, wis dino iki wis. Ya wis, ini kesuaian ini azan sholat zuhur, ya pun masalah ini kok ayat lanjut mari sholat azan zuhur ayat. Ya wis, sampai awamu mari zuhur kak, belum betul kok kamu ini, aku gak bersuar kak. Bakal ngusir awakmu dengan paksa. Iya pak, ayo sholat sih. Iya, saya mulai. Terangkanlah
Jiwa yang berkabut, langkah penuh dosa. Bila masa telah tiada. Di acara tusur bal, karena nala-nala. Kisah sana nak telat. Anak apa titik? Anak apa ke kono tadi? Emang lah. Kita marah ayu, wujud penuh kenal. Sorong. Emang ketemu tak nak maru sorong. Niki bukti ni. Walah sing iki ta, iku gak bener, Pak. Dadi Joko wis njaluk diculno tangane, tapi arek wedok iku meksa, Pak. Iya, Pak, kula nyangseni dhewe kali bojoku kula, lek Joko mboten salah. Walah, apa bener nak Joko? Nggih, Pak, iku salah paham to. Oh, bener iki ceritane koyo ngono, Cak? Iya, Lik. Iya, Ma, iku mesti salah paham to, anak. Ngakono hal koyo ngono. Sepurane ya, Cak, aku wis nuduh-nuduh sampean kayak ngono, padahal aku gak ngerti asli ceritane kayak apa. Apa-apa, siap nyepurane wong ayu. Ya wis, lek nak Joko lek gak ngakoni kok ngono. Nak Joko saiki tak olehi tinggal ning kampung iki, tapi ana syaratte. Nak Joko kudu janji nepati-nepati janjimu sing biyen. Iya, Pak, insya Allah kula bakal ngaku aja janji kula biyen, Pak. Ya wis, warga kabeh adewe kudu njaluk sepuro nang Nak Joko. Alas. Tak kan konco. Ya, dalem rene. Oh, apa-apa. Allahumma yo. Wis wadah kabeh, saiki ya dhewe bubar kabeh yo. Yo, wis mah bubar. Iya, Pak. Awakmu lelek gawe omongan dong. Kok golek sing ngomongan sing bener yo. Iya, durane. Nggih, wis awakmu bali ae. Nggih. Ono mung gek. Iya, wis kan sik teman seneng karo aku saja. Iya, Mang. Aku sing ngene sik seneng tak ambek kon. Tapi lek tak pikir-pikir sih aku wis mau pacaran ambek kon. Jalu wis dene kok muncul pinar-pinar sing kok iki. Iya, aku ngerti, Cak. Aku bakal ngenteni sampean sampean siap teko nang omahku ben nglamar aku. Ya wis, Mak. Suwun wis ngertekno aku kok ngene. Aku yo pengin lek kon iso enteni aku sampe aku siap agak lama. Aku pasti gelem ngenteni sampean sampe kapan ae, Cak. Iya. Menangkan hatiku bukanlah satu hal yang mudah. Kau berhasil membuat ku tak bisa hidup tanpamu. Menjaga cinta itu bukanlah satu hal yang mudah. Namun sedetik pun tak pernah kau berpaling dariku. Beruntungnya aku dimiliki kamu. Kamu adalah bukti dari cantiknya paras dan hati. Jambangan kenjeran jemur sari tandas pupungan pawean pagesangan prada pubutan manuan krembangan dumpa ampel merah.